Kejarane wong akrami tutu panda tutu rupa amung ati pawe luput pisan kena pisan. Endi to Pak Dewa iki jarane arepe rene wis janjian arepe moro ora teko-teko. Wong lanang kok ngedabrus ora kena dianggep omongane. Tak telepon lah wis. Halo? Halo? Kok ora diangkat to ya? Wonge opo jeneng dalan halo? Mbak diangkat iki. Wonge jeneng dalan apa ya iki ya? Coba tak telepon ae lah. Halo? Halo? Nanti toh Pak Dewa iki? Lagi jalan ya? Nggak roh lokasinya nanti. Wes tak share log ya. Halo, Pak Dewa wes tak share log ya. Ben nggak salah ikut jalannya. Mudah-mudahan Pak Dewa jadi jodohku sing terakhir dan selamanya. Amin. Oh iki ketoke warung. Ya muga-muga ora ngerti yen aku wis duwe bojo. Ya muga jadi istri kedua. Alhamdulillah. Iya bener toh? Ya Arum? Nggih. Iya iya. Monggo pinara. Kene ya? Nggih, monggo pinara. Dinteni tak pikir ora teko-teko. Ya. Sampeyan kok urung-urung kok wis duwe panyangka elek to, Pak Dewa kuwi wong sing temen apa meneh ning daerah desa kuwi dadi tulodo kangge contoh. Terus jarum timbangane anu kena kopi karo mie pisan ya. Bisa ya Pak Dewa tak kopi karo mie spesial buat sampean. Mantap. Oke. Aja mireng lho ya, ikuti dhisik. Kok gelis men iki mulai masak? Oh, terus tak siap nih. Oh, Spesial ngono. kayak Mas Dewa. Oh, ya. Beh, Coba dirasa. jadi kopi ngeplok dhewe ya iki ya. Mesti istimewa. Pasti. Lek nggon aku ngarani ngene iki kopi Ginasto. Legi panas kental. Ini ada rasanya. Oh, kayak ini dulu. Iki gayane di Arum ya. Iya. Pancen top markotop luar biasa. Lek masalah manis jangan wis sedengan. Engko lek kurang manis aku tak nyawang. Ya wis, Dik. Sampean apa iku kaya enek pembeli-pembeli kae dolono sik aku tak nikmati. Iya. Mie spesial. Nah.
Mari ngene Ki, jagungan ya. Dina nih. Saya tak kembali saya. Ya ya. Ya kaya ngene mine dane sing sing rupane ireng. Ya ngene iki lho, urip sing digoleki senajan sarwa prasaja ning sarwa istimewa kanggene Pak Dewa. Pak Dewa, sampan rene iki mau tujuane iki apa arep tenanan karo aku, apa cuman gitu dolanan. Sakjane aku sing naksir aku wis kuwakeh lho Pak Dewa tak ora. Wong-wong iku pun yo ora serius. Lah tak delok sampean iku kan masa depane wis apik. Engko serius karo aku, iso ngopeni anakku bareng-bareng. Ngono lho Pak Dewa maksudnya. Jadi sampean iki serius apa ora kok aku mek tinggi dolanan koyo wong-wong iku. Ngene lho Daru. Nganti aku ra enak mangan mergo aku nyawang sampean terus. Sampeyan mung takon bab keseriusan Pak Dewa. Pak Dewa ora enek kamuse ora serius. Apa meneh jawab sampean sing ayu manis kaya ngene iki. Yo, yen iso arep tak gawe selawase. Terus dibuktekne wae apa aku duwe wajah sing apa ya? Kaya wajah sing tukang ngapusi kan yo mestine ora. Ya ngene baru. Untuk sementara waktu aku ana wektu seminggu apa rong minggu awake dhewe tak PDKT pendekatan njajaki atine sampean lan Pak Dewa. Dan engko ora duwe curiga. Lah yo ngono to? Alhamdulillah lah ngono Pak Dewa serius karo aku. Aku ya tak berusaha nglalekne karo sing liya-liya, serius karo Pak Dewa. Ya kudu ngono no, Dik Arum. Aku ya ngono, berusaha sampean orang satu-satunya yang saya istimewakan. Terus Dik Arum, aku rumangsa bombong, rumangsa marem ketemu karo sampean. Iki kangge pertemuan ora aku nyogok ora lho ya. Iki kanggo menehi hadiah kanggo pertemuan yang pertama dengan pujaan hatiku Arum senajan to mung ketemu lewat Facebook. Piye Dik Arum? Jaluk apa kira-kira? Iku lho Pak Dewa, anakku iki kepengin sepeda antik. Jadi mbok nyaluk tulung aku ditekokne ben marem anakku iki. Oh, sepeda motor. Iya. Ya. Orang repotne to Pak Dewa. Wis jelas ora to. Kanggo sampean ora ana sing repotne. Ya, jenengan iki aku yo kebetulan nggawa sepeda motor antik. Mbok menawa cocok nganggo anakmu. Ya geleng nih. Iya. Ayo Dik Arum, iki lho gelengan. Wow, Piye? keren. Aku ora. Masuk koyo seneng anakku iki Pak Dewa. Yo ngene iki sing digoleki. Iya. Ini lho. Dik Arum kangge kecocokan hati karo sampean aku ikhlas kita. Kayaknya sampean, anakmu yo cocok, sampean yo cocok karo aku. Yo diterusne jagung. Tunggu kene, Dik. Sarene apa keperlu aku rene iki mau yo wis cukup. Dewa tak mun pamit dhisik. Sepedae tak tinggal kene. Lah montore sampean tinggal sampean saiki muni karo apa? Lah jaman ngene kok bingung.
Ya aku nge-grab, gak masalah. Aku boleh, yang penting engko sampean seneng anak sampean seneng. Ya wis ngono dhisik, aku tak nyuwun pamit ya. Muga-muga atimu ra berubah. Oke. Hati-hati. Ya. Dadah. Tak ngopi. Gini wong ayu kae. Heh. Ngelak pada kerja udan pisan. Heh. Ah. Be. Yo. Ya aduh. Kopi sing pahit iki rada hai ya pahit yu warung pahit tenan pokoke pahit cuma mesem sampean kok ajaan bayam rine to yu atine ayam yu ya beh elek aku wis penting pahit kopine Jabang bayi sokol meneh sing teko. Ngopi-ngopi, iki wis ora tau mbayar. Mabuk pisan. Kerjaanmu gol mabuk ae. Ndi ketoyu kowe iki jelek kopi gembretek fungsinya wis nyeneni tak bayar boleh wis aku panen raya. Yo kok mesam guyang guyu ajaane kok enek ati sing ayem asmaran nih. Wala gol mabukmu dilereni aja ngono ae kerjaan. Kok pengen ngerti aku keseneng-seneng kena apa? Yo Pengen tahu banget apa pengen tahu kali? banget yo kali Jawa pengennya Jawa Dang cerita yo tak rungokne tapi yo kopi pahit Dibayar dhisik gol. gampang itu ada duit gampang iki lho teh Dang kopi sik cerita sik to yo tak delok ambayane kok ketoke kasmaran karo wong lanang modele piye oleh sampe wong lanange sak ngisorku aku ora trimo tak temu truk losor yu tapi lek pancen yu warum cowokmu luwih gagah luwih ganteng tak tapik tak nyerah aku yu tenan piye kita luwih jos apa luwih nyek Dang yu cerita yu Stokol. Kowe kok ora sah kepengin ngerti cowok idamanku. Cowok kaitanku. Nek koyo kowe iki wis lewat, dhek lebih baik segalanya daripada kowe. Kakekne kopi kowe kendangannya seperti ini ya. Terus manut Stokol iki, kakekne kopi karena aku seneng hati. Dino iki gratis kayak kowe. Terus kendang lunga ngono. tenan ya engko cuma takih lah ya Dino iki gratis kayak kowe. Terus kendang lunga. suwun yu aru Kok nek kono to, Gol? Kowe gangguin pelangganku nek kono iku. Ngalih kono. Kowe sak karepmu kono nanti, sempene aja nek kono gangguin. Ngalih.
Udan-udan gini iki. Mangan mie Mbak Arum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. I love you too. Kayaknya enak iki mangan mie udan-udan gini iki ya. Teh, Loh, kok kayak Mbak Suret? Apa iya ya? Mbak Suret meneng, Mbak Suret meneng. Kemana nih, Mbak? heh. Emang iki Mbah Surip. Mbah Surip KW. Aku rene iki lho, Mbak Arum. Krungu-krungu sampeyan golek pendamping. Sapa ngerti Mbah Surip ditompo ya. Yo, kadang ngrasano gaweane mie ku lho dalem menal-menul iki nggo to. Peh. Yo. Aku digawekno mie ya. Rasanya kayak apa iki nggo mie Mbak Arum. Saya ke Mbak Suret. Sampeyan ki ngerti teko sapa nek aku golek pendamping. Ngene lho Di Arum. Zamane kan zaman digital. Terus sampean kan masang nang Facebook. Jadi golek jodoh. Makanya Mbah Surip iki langsung mlayu rene iki. Gen ra kedisikan wong. Yo, mudah-mudahan aku sing iso dipilih. Aduh, Mbah Surip. Mudah-mudahan ditompong kok aku karo Di Arum. Ini lho Mbak Surit. Sampean iku wis terlambat. Aku wis kadung entuk. Dia mau wis moro rene wong. Sampean wis terlambat. Wis oleh. Telat berarti aku ya. Duh, Di Arum. Aku wis buru-buru rene. Sampai baru malah soleh. Iya aku iki aduh aku padahal lagu kokono mangkat isu-isu. Di Arum. Aku pengen ngerti sapa tuh asli pendampingmu calon iki. Hah? Wis kok Mbak Suret iku enggak perlu tahu. Mbah Surip yo pengen ngerti siki ae lho, inisiale iki opo ngono lho. Wis ora perlu. Oh, ngono. Nah, Sing penting luwih apik kok Mbak. oh ngono ya, ora apa-apa. Nak calon pendampingmu luwih apik saka aku. Aku ya terima, aku mendingan mundur. Nah, aku rasa ngisorku, aku ya pengen nyedaki awakmu terus ya. Di Arum, yen wis kedisian wong ya wis ora apa-apa. Tapi aku tetep I love you too. Ya wis ya. Damput tenan disian wong. Aduh aku mlaku rene. Disian wong. Yo. Parpelan. Muga-muga calon bojone Arum sak ngisorku. Ya sak ngisor tak ewu latihan iki. Gol. Panggah mabuk ae. Kapan kau boleh bojo nama mabuk ae? Hah? Oh iya Gol. Aku dhewe yang golek urung nemu ya. Iya, Ngomong Mbak. Gol. Lah perlu Mbak wedi golek bojo kelokne aku, Mbak. Ya makane iku aku salah ngomong berarti ya. Ya Mbak, salah sanggen newu ya. Newu aku sapa? Newu sapa? Hah? Yu Arum ate dipek wong. Hah? Yo Arum. Iki arep dipek wong ngono isan. Peh, aku padahal bar kok kono lho kae mau. Bar kok kono. Hah? Ya. Abot lah mulai iki mau.
Aku bar kok kono. Aku ya nafsu yo arum bisa anu wong misan dua iki mol. Piye iki piye? Hah? Piye? Tahu eh. Awake tahu. Hah? Tahu bah. Apa ditewu meneh? Tahu. Ora, aku dhisik padahal sing ngrono iku. Kowe mundur bah. Loh, Aku sing maju bah. ngopo? Kowe awakmu ya nafsir juga to? Hah? Dhisik mbah. Tahu eh. Ora itu nek sampeyan nafsir, aku yo nafsir kok. Loh, kelut iku bah. Wani kan iki ngeket. Apa? Api wani aku. Aku yo ngene. Au. Weh. Pokoke aku sing oleh iki, ya. Ora trimo mbah. Mangga aku mbah. Aku Ora trimo mbah. nah. Wis gol. Kowe ora usah ganggu. Calon bojone tak tahu. Ora ganggu. Awake dhewe ki wis ora ana apa-apane. Enggak tau si Arum ki wis enek calon dhewe. Wis saiki awake dhewe ora ana apa-apane, ya. Yo. Oh, kowe ora ke mabuk ae. Kapan lo aku oleh bojo? Aku tuh ya ora oleh lho. Wes ya wes, aku nang ngono, aku balik sih. Ya, Nanti mbah. ya balik sih. Ora cuma mabuk ae iki oleh bojo. Ya. Ya wes. Mulia. Aku ya percuma gelut karo sogol. Arep gelut kaya apa mbak belur. Arum ya wis oleh. Aku mendingin golek dhewe lah. Wes, aku golek dhewe. Coba tak siwilik apa yang ngarani? Oh, tak selidiki sik coba. Arum jarene sing duwe wisan. Sopo ya? Aku perlu nyelidiki dhisik. Ben jelas apa calone Arum iki. Coba tak golekane nang autobiografi ya. Apa iku Arum bakul mie ayam. Coba tak golekane sik. Mesti ana gambare nang kono iki. Oh iya enek gambar ya wis jelas. Iki gambare Arum kok mesem. Coba tak tonton ya pacare sapa ya kira-kira gini iki. Hah? Pak Dewa. Peh. Pak Dewa, enak Pak Dewa aku yo. Piye iki? Nyerah apa diterusno? Namanya usaha wajib, Mbah Surip ku wajib usaha iku. Sapa ngerti cek gelem karo aku kok jenenge usaha. Loh. Sampeyan lagi mau Pak Dewa nih. Mosok Pak karo aku. Nyampuan apa? Iki lho, aku krungu dari calonnya Arum ngono to. Lah konten tenan kan nyapa. Ngene lho Pak Dewa. Ngene. Sampai kalau aku ora percaya ngomong sing omah. Wong ngono lho maksude. Daripada ngono mendingan kayaknya aku wae lho. Aku yo nafsir ngono Terus saya sing genah. Permasalahannya apa? Aku mosok kleru. Seraru. dan marah no ki Arum kan yo rondo. yo rono. Aku yo kesir yo suwe tak takoki jere. Aku duwe sapa? Selidiki apa asli gigi. Ya tone sampeyan to sing gadekno iku, Pak. Kowe ora usah panggah mekel-mekel pengen ngesir Arum. Oh nyatane Arum ki yo wis milih-milih ya Pak Dewa sing dipilih. Piye wis ngalah wae ora percuma kowe. Ampun Pak Dewa, ampun. Nak saged Arum gua aku lho Pak Dewa. Sakno aku. Harus ono pingin nek Pak ini cocok aku karo Arum. Ampun.
Nggih. Pun Pak Dip surip. Kowe mbok ngilo gitu ora lek kowe diarepi karo Arum. Wis ikhlas wae ora usah ganggu gawe, ora usah apa iku protes oleh Pak Dewa dadian karo si Arum ora usah kondo nang dindi wong aku karo Arum ya bakal tak ijab siri. Ijab rahasia. Nek dhewe wis gelem menurut pemerintah karo agama ya ora masalah. Wis to Mbah Surip. Apa? Pak Dewa. Ampun. Wis nggo Arum, aku piro tak bayar sampean. Wan nyogo Wani tak sogok piro tak bayar iku ne lho. percuma. Loh. Nyapa gol kowe? Apa Pak Dewa? Apa? Mengkel ya. Tahu mengkel Arum. Aku lagi yo nyuwun iki lho karo Pak Dewa. Wis percuma. Oh, Pak Dewa kowe. Dewa iki marane. Ora isin. Kalah lewat lep. Piye apa? Anggah sogo 1000. Gaweanmu ngono terus iku lho. Go sogol. Piye. Ah, nggih. Tak 1000. Wis gol ngene. Ngate kok gol. Ngate. Piye? Iki mumpung ketemu Pak Dewa njaluk tulung karo sampean. Ah. Ya. Wis percuma kowe ngubero si Arum. Nyatane Arum sing dipilih ya Pak Dewa, ya. Mbah Surip yo ngono. Wis ikhlas wae. Ora usah woro-woro nang dindi. Cukup aku karo wong telu iki sing ngerti lek Arum kuwi dadi simpenanku. Saya gede. Oke. Kurang. Engko yo nah. Sesuk wis tak aja kok terus nek mung panggah target duit ae.